boten entena ingkang kenging dipun persados sedeng pusakane kemawon kadokan pusaka ingkang ampuh mila saged diunekaken menawi kemawon enten sinatira ingkang saged mrojol ing ngakerep punjul ing ngapapak kaya mangkono ning hasile kula saged boyong pusaka Pemalang pamit apa ora poyan sing duwe apa ora waduh sinuwun menawi kula menika pamit mboten badhe kepareng kados iki mawon apa wis tau ketemu karo piyayine nggih dereng ning gandeng menika pusaka ampun mboten mokal disuwun utawi diambil menika angsal kula percaya nek mboten angsal lanjur pintermu kula colong kepeksa salah duka bener besok maneh aja kaya ngono tumindake besok maneh aja kaya mangkono tumindake janane durung teko Kang Opel apa wong kono mburi ta rada jembar kok mebet temen kono anget apa ora ndelok ya anget tok kae tah nyong ta isin darane apik kepriye lah apa ora kok lah apa kira-kira nyong apik kalu karo Rika nyong dikamas-kamasake yalah wong sing lemu nom ya ana sing gering nom ya ana sing ireng ya ana lah kok ya apa to lah kok telaten-telatene wong aku kok sayang dandani tapih delok-delok tapi kok nencing delok-delok kok tapi kok nencing jare sapa nyoka iki ora kok nencingake tapi gawe apa aku apa kira-kira nyong ape kalu karo Rika tur apa kirane wong kena kaya ki ape kecandak wong kena kading buri alah lalean lha ati Rika wis lakoni iki kok kecandak kading buri lah kepriye karang nyatane nyong kuwi lagi nusoni lah keri-keri kok babakane kok ora sronto aduh berarti nyong pengalamanane ruas Rika dadi anake nusu bapakane bonceng hitungane aduh wis ndelok yen pancen kuwi gaman saka Pemalang yen wis digawa aku tak weruh buktine oh nggih wah nika buntel rapet nika Rika ngerti kae ora kae sing nyolong gaman kae ya iya mulane Rika aja wirawiri dhewekan
kan kecolong riko. Timbang colong kae suka tak tak cicipi nyong. Gresik. Mulane ora doyan. Mulane bat-bat kepingin yo. Lah. Delok kaya ngapa pusaka Pemalang sing digawa remada angel monggo kula tanami setunggal menika pusaka sitapak dongenganane jare nalika wali Membo Warna tiyang lumrah ngejak batir. Lah niku batire niku jebul empu sing peng-pengan niku. Tasih sedulure wali ingkang silih nami nggih menika Kiai Cepaka Wulung. Lah niki sing yasa niku sedereke Kiai Cepaka Wulung. Sing yasa gaman kuwi nggih niku critane kangge napak tilas. Badhe wonten Cirebon mboten saged wangsul ngetan napak tilas teng daerah mriku kalih yasa pusaka mila dipun mastani nami Kiai Sitapak asal saka napak tilas ana kono nggih. Wis coba kaya ngapa pusakane tak demeke nggih. Gantos asta kaasta tiyang agung ing Pemalang. Nggih Raden Mas Agung biar padang wangsul pulih jalan. Ngertos menika pendapi Pemalang kewirangan kala wujud. Ampun. Aduh. Aduh. Budin, kala budin. Piye ki aku lakon kono-kono wae. Pengrasaku iki Kadipaten Banten. Jebul kaya ngene. Monggo sumpahku yen ora bisa mboyong pusaka Pemalang. Mati urip ana Pemalang aku.
kadamelen sakit kula manut sisan kabejah ana kula sendika Gusti. Kala putih dalem wis ora usah diketuni. Kaya ngapa rekasane wong dadi utusan. Yen maune kuwe jujur baik. Ngomong terus terang kayane bakal tak lilani asal aja padha nyembah gaman. Mbok menawa iki kanggo sarana kabeh Kang Maha Kuwasa nanging saranane macem-macem. Nggih. Kono-kono pek niki gawanen mulih rampung gawe gawanen bali meneh. Mboten kula ngakoni tobat. Kula ngakoni kapok. Kali panjenengan Gusti njur karepmu kangge nebus kesalahan kula pun kula dipun kengken apa mawon napa malih dipun kengken ingkang ringan bebasan totoan nyawa badhe kula serahaken kangge kepentingan panjenengan Gusti minangka panebuse kesalahan kula Gusti. Oh, ampun. Moh nggawa bali nggih. Panebusmu bakal ngawul ana ngaresaku. Inggih, inggih. Boten sakit ingkang kula adepi. Nyawa kula badhe kula serahaken kangge kepentingan panjenengan Gusti. Monggo dawuh napa? Mas. Kala budin yetal budin dalem. Ngertiyo lakon iki Pemalang durung ana wakiling adipati utawa bupati. Mula aku janji ya Palbudin sapa kang melu bahagiaake masyarakat ing kono kang bakal tak angkat dadi wakiling adipati utawa minangka dadi patih kadipaten. Lajeng among tani kekurangan banyu saben wayah nandur mangsa ketiga sebalike kakehan banyu yen wayah rendeng dasar pekarane saka tanggul Kaliwaluh sing sayah rusak saben dandan mesti pengorbanan karena panggonan kono gawat kaliwat liwat tak percaya ora ana sing nyanggupi mula ora usah angel tak uji gone bakal ngabekti marang wong kaya aku asal ana tanggung jawabe beneri tanggul Kaliwaluh mulya suburi masyarakat daerah Pemalang kaya ngono Talbudin iya kala budin sendika kula bejo mati wonten daerah Pemalang minangka dados rabuke bumi Pemalang nanging kula nyuwun saksi kangge ngamat-amati kula menika nyambut damel ayuh pilihin apa arep Raden Ragil apa arep Raden Sigit menika ingkang tasih utak-utik menika teng mriki nika mawon. Aduh lah kok weruh nyong utak-utik ya. Aduh
Mrene paman. Aduh, meh bae lah kok. Gagar, Sur. Gagar, Sur. Aduh, yo. Kaya sing dhisik maning ki aku. Oleh rezeki wis kesusu akeh wong padha ngunduh kembang lho. Iki Batirana bakal dandani tanggul Kaliwaluh kang saya longsor. Oh nggih. Tapi sampean aja kaya sing wis-wis ya. Lah nang apa? Maman jengkel lah wong blengake blumbang. Posisi kemutan kowe Tak catet. Rasane ora paman. Ana loro-lorone kowe aku tanggung jawab. beres. Beres. Yakin monggo bukan bocah jaluk tambah duit ditangi ya. Ora apa kowe. Yakin kok. Aduh. Ayo kala budin tal budin. Tak ndelok butingmu anggone bakal labuh labet ana ing daerah Pemalang. Ora tanggung-tanggung entuk hasil kowe dadi patih budin. Sendika Gusti. Kowe mbatiri aku kasarane ngomong jare unine
kowe kawulane aku padahal barang-barang nyambut gawe. Nggih. Biasane angger kowe melu karo Raden Sigit bayaranamu pira? Ape dimbui apa? Asal kowe dadi abdi tetep kowe tak imbui sing rada luwih. Upamane nyong glear-gleor. Ngomong bedet 1000 paling cepretan. Aduh. Nggih, Mpun. Ayo kowe jaluk anane apa, aku jaluk anane apa. Sampean jalukanane? Abot enteng disangka bareng. Oh, nggih. Kowe jaluk anane apa? Kowe yen melu karo aku. Jalukanane nyong gampang. Aja kakan diperintah. Bayaranane penuh. Lamun duwe utang aja direken lah. Oh. Ana papat kowe aku. Sing kaya kowe. Ayo paman. Ora usah mikir sing werna-werna. Pikiran pegaweanane men becik, men apik, men ditonton ya luwes. Mengko kena diatur yen kurang bombong ngadep karo aku. Aku ora bakal angel-angel. Yakin? Iya. Janji paman. Mergo aku wis belajar nebus dosaku. Oh, nggih, matur nuwun, Kang. Monggo. Wis weruh kowe Tanggul Kaliwaluh. Mpun, Pemalang daerah nyong ora weruh nang apa. Yo daerah Pemalang lingkungan kadipaten yo sithik-sithik ngerti. Yen kadikene kadipaten. Yen kadipaten cara mbiyen kuwi nang kidul Marsaid. Jaman Jaman ora saiki nang blok nganul-anul. alun-alun. Iya. Yen jaman biyen kuwi nang daerah kidul Marsaid apa karane yo. Wudu kae kidul. Lah kuwi menpak hari. Lah keng ngriko ngidul mawon, mangke belok kiri. Kaya ngono. Eja ing balacana dereng ngantos tebih lampaira. Kaki kala budin nggih talbudin. Praptanira Pangeran Samulo. Mas, mandek ka.
kaya adikku kang teko. Aduh Kang Mas. Sembah kula katur. Tak tampa. Kula nembe mawon matur Gusti Kanjeng. Raden Mas Agung Hadipating Pemalang. Bilih Kang Mas tasih ngayahi kewajiban. Pancen bener. Lah mbok ampun kaya ngoten Kang Mas. Panjenengan menika adosa kaya napa minangka dados contoh minangka kula Ardi. Hasil mboten hasil mbok matur kalih Gusti kula. Riyo Agung Pura ing Banten. Mriko ngajeng-ngajeng Kang Mas. Hasil nggih matur, mboten hasil nggih matur malah mandar kok. Mboten wonten atur ini terus pundi? Kula isin. Sepindah. Kula kangen kali Kang Mas. Dangu mboten pinanggih, aman mboten, slamet mboten wonten daerah Pemalang. Kaping kalipun menawi sampun pinanggih kersa kok Kang Mas kundur wonten dalem ing Kadipaten Banten wondene kelanjenganipun monggo Kang Mas. Wih, adikku kabeh ngerti aku. Nanging aku sumpah karo jagat saisine. Nyuku windu, nyuku taun ora bali menyang Banten, mati ana daerah Pemalang aku. Kaya ngoten Kang Mas. Wis dadi tekadku. Pun kaya niki. Dados jenengan sing kepenak mawon suka wangsul ketemu wonge tapi ora gelem sak mulih. Niku Ngomong mawon. Kowe kok ngilon kowe? Aduh istah berat. Ora pas li ngomong ya. Ora pas ngalinggon. Sing tuwa ngalah. Pegawean selawase urip ora ana rampung-rampunge. Sopan santun perlu dijaga. Tindak tanduk perlu dilakoni. Sampean dadi tugas, hasil ora hasil matur kari sing merentah. Aja sakepenake dhewe. mangmulo ora mangmulo. Aku sumpah ora bali menyang Banten, ora krungu kowe ya. Ana wong ngomong kowe melek apa merem kowe, Ya setengah merem. Setengah melek. Wis pogoh kaya kiye karepe. Bali ora bali, mati urip wis nang Pemalang. Walango. Ya iya. Aku menekan jrenggenak banget ape ngantem aku ra ya. Lah kok cukup jajan. Aduh. Iya. Tapi bener sing kaya kuwi, Bang. Apaan iya. Apaan ya gaya arep selonong mil tadi. Hah? Ora arep tur wetenge bek. Wangsul napa mboten Kang Mas? ora krungu omongmu. Ora krungu omongane wong kaya ora mulih-mulih. Oh, Kang Mas. Mboten saged ngejak wangsul sampean. Wangsul glendang wirang kula Kang. Apa wae Monggo. Kang Mas. Mboten tembung wong enom mani karo wong tuwa, hukume salah. Niki tugas Kang Mas. Ora peduli wong tuwa yen pancen melanggar tugas, tetep kula badhe wani iki kancan iki. Aduh. Renes wingi jagong ora kakan keplakan.
Iya kok. Cas. Resmian ya, Cas. Di mek-mek bae oleh duit. Aduh. Iya. Lah, ora sing pisan kala nyong di mek sinjel dem. Lah, tak kafrok le. Ana wong lagi mak liup kayane kok keruk. Ayo paman. Ditandangi. Tujuan aku siji yo siji. Nah, kaya niku hati-hati, Kak. Oh. People. Mangke sareh pikir sing kepenak. Nasibing kono sing gelo sapa? Aku, Nasibe sampean sing gelo. adikku. Nah, pikir. Sampean tanggung jawab ya urung karuan hasil. Bisane Gawat, gawat. Tanggul kuwi wis gawate ora ilok-ilok. Ana wong kerja nang kono. Aduh. Mulih gotong. Gawat wis. Ana maning wong kerja nang kono dandan tanggul maning ya. Aduh, ya mlekok-mlekok. Berat pokoke. cara sampean Saiki kaya ki bae. Sampean ngadepi tanggul ya urung karuan hasil. Kaya di sampean ya urung karuan hasil. Lamun ya perang karo sampean. Timbang rebut balung tanpa isi. Coba. Ngomong mawon. Hadiku. Gelem bali aku. Asal bisa ndandani tanggul kae kaya kuwi. iya paman. Nah, kayane kaya kuwi ora hasil kok. Kae sampean bebu bae. Idih, opo gawat? Gawat. Oh. Angger ora gawat wis tak borongi nyong kok yakin. Borong apa? Borong luru wong kuli ra nyong. Luru bala-bala. Bukan si borong biaya. Ora. Nyong biasa borongan borong tapi ngluroni wong kuli. Ayo mangkat. Piro kiye proyeke? Proyeke 90. Ya wis padahal 100 kadang ana. 10 ping. Ha. Borong wong kuli. Borong luru wong kuli. Dikandani apa kuwi,
Dinteni kok padha andar apa? Bombong lagi melek. Angger ora melek wis andar. Ayo ora. Adikku, Kula ka, Mas? wis saiki ora usah ngel-angel. Pegawean aku adepono yen pancen kowe bisa. Yen asil. Esok sore aku melu kowe. Jak menyang ngendi bae. Iya, Paman. Lah krungu dhewe sing ngomong ki kok ngomong darani luru bathi. Aja esok aja sore bisa hasil makili pegawane sedulur sampean. Ayo ngejak kali ngendi? Temenan? Iya. Semono kok. Bisa hasil sampean. Jak kali ngendi nyong anut. Asal biaya kono. Biaya kono. Ya. Kowe sakseni, nakseni aku. Tuduhno. Tanggul Siwaluh kang katon gawat. Monggo, Den. Ayo, bisa. Nggih. Paman, dalem Den.
nyaketi tanggul-tanggul sing padha rusak. Iki ana wong lungguh nang watunan, ayune ora jamak, ambune kok wah wangine. Aku dhewe kok sering kala-kala mayeng mene ora tau weruh wong ayune kaya kuwi. Tur aku getun temenan kok Jas. Lah wong wadon ayawene kok mambune isih kaya kiye. Ngerangin. Lah iya. Langger wadone nyong. Ayawene ya kaya kowe Jas. Ambune wis beda. Iya. Kocap ratu prayangan ingkang ngemba warna malih rupa manungsa ngendikanira padha patingger mengkrasani apa iki aku bakal ndandani tanggul kang sayah longsor iki mbok aja nambah-nambahi pangorbanan mesok lakona lih padha dandan Gusti Kanjenge wae kon teka rene asal perjanjianane kepriye mengko iso digawe tanggul sing sak benere lho kok iki sapa ya wong kene wae jenengmu Kumandang Sari jeneng aku sapa kowe Pangeran Camuluk kae mburine nyong pantese pangeran sapa sih ya kowe aja banget Sas apa ana juluk Pangeran Gudigen ya kamasno kae ora usum aku ngalang-alangi merga melas karo sampean merga sampean ora resen mangan kekocah hasil bumi ing Pemalang lunga aja melu campur tangan urusan Pemalang iki wong wadon kok ngalang-alangi oh alah bondo den cekel gledakake tak rampungane pijar mati. Gariwet mau ora sangeweng-eweng ora nganti cekel kaya kuwi. Sawise kaya ki kepriye? Glethakake. Pijar. Ora nggo gawe isuk-isukan beko. Bejo. Oh. Ampun wong ngelikaken kok pijar ora dadi nrimane. Matur nuwun maneh iya kok. Malak mandar omongane sing mburi ala maning. Gleleng akape diapa? Lah ya embuh. Potongan kok sembarangan. Aja temenan aja. Kowe kok wong ayu aja nganti kowe omonganane gawe mangkel ora nganti kok aku njur kejem karo kowe. Asline kowe wong ayu lho. Napa sampean demen kalih kula? Demen. Aja maning ngarepane ora demen apa nyong bela-gelogan.
yen melas temenan mbok kaya napa yen sampean melas kalih kula ngrangkul kula kaya napa tak rangkul kowe. Mas wong ayo. Aja nganti jengkel. Waduh. Si tok kesaut gagarnya. Oh, lah wong maune kok lap ilang. Ih. Untung ora nyaut wekku. Oh. Yo. Lah apa lah ya tak tutupi lah. Bukan kesaut merono. Aduh, paman. Entek tenagaku lemes entek-entekan. Hadiku nang opo kowe? Adiku nang apa, Paman? Wane niku ana wong wadon jaga nang watunan. Oh, niku omong-omong. Mbuh apa sing diomong? Niki adi sampean niku jengkel. Kok wong wadon kok ngalang-alangi. Ampun. Ribut. Wong wadon jambak kruwel kaya niku. Bar kaya niku. Bar kaya niku kaya mungkin riyen alarm wis muni aduh. Bar kaya niku pendara kula kok ya penake kowe ngene-ngene bae kowe dadi garwa welas temenan. Lah niku ngrangkul Den ngrangkul. Wah kaya niku dadine nang endi wong lha duka mawon mriko kaya mriko. Adiku ngene wae. Tunggono tak oyake. Klayune wong kaya aku Kala Bodin ya Tal Bodin sedulur tuane Pangeran Samuluk. Kowe melu ngalang-alangi tanggul iki bakal tak dandani. Pancen bener Kowe kang jeneng Wandang Sari. pancen ora ana liya. Lelakno kowe sing gawe rubeda jebulana. Wani karo aku kelakon bali aran Kene madu kowe.
mboten wani kalih sampean. Yen pancen kowe ora wani karo aku. Lelakno nggonku bakal yoso tanggul iki. Monggo mawon asal kula nderek sampean. Asal kula dados karo sampean. Jeleh. Sing arep demen karo aku sapa? Aku pating mlekah, pating mlempuh. Selawase aku urip. Kowe bisa nambani pating mlekah, pating mlempuhku. Sing mapan ana kulit semono kowe bakal tak sediani. Kula tambani Kang Mas. Gini. Tos pundi samunipun wonten bukti? Aku ora bakal niat mbuju. Ayo ngungkuli widodari. Yen durung kelakon sejane wong kaya aku. Ayo tinggal ayo. Ampun, sampean niku mesti rasa. Katolak tresnane kaya den nangis-nangiso. Sabar twekal kaki kala budin. Kocamu sangkem sumayu mandang sari gadah aji candra bira. Ajinira sang kesumayu pindah wonten ing ngarsane kaki kala budin banget nggih duwe rasa sabar sinabaring sabar. Pindah angganira Haji Candrabira. Sia-sia dhumateng kula. Ora. Yen tujuan aku iki urung tinampa Gusti Kanjenge Pemalang, babar pisan aku ora bakal ndolit marang sliramu. Kula pun mboten gadah kekiyatan. Mergi aji kula Candrabira sampun pindah wonten hangga panjenengan. Ora pantes yen ke bangsa alus bakal dhaup marang wong kaya aku. Tinggal keraton nono tumraping negara alusmu papangan kono kang ana ing daerah Kaliwaluh kene. Lajeng paduka Aku njaluk lilane tanggul iki. ngantos akhiring jaman boten saged tanggul menika dipun dandosi sak bener-benere. Menaja gawe rugine. Daerah Pemalang lan Kadipaten njur kepiye? Kedah ditamelaken sodetan Gawake sodetan. kaya ngoten. Kuwi bisa ngringanake banyu. Yen wayah rendeng bisa digunakake yen wayah ketiga. Kaya ngoten. Benjang dipun paringi nami Jenengane kali apa? Lepen Simpangan Kang. Wah, yo. Tinggal ke rumah.
kabare hasil kaki kala budin Gusti pangestu panjenengan saged hasil namung kanthi sarana damel sodetan ing mriku njalari subur makmure amontani daerah Pemalang lingkup kadipaten sapengaler angirangi banjir bandang pendak kala mangsa jawah ageng wanci kathah jawah lanjur terus kepiye lepen menika dipun tengesi lepen simpangan aku percaya kaya tambah kekuatanmu kaki kala budin menawi kemawon tak coba pisan meneh lor kae kon pasar ana kredeg kang rusak kon pasar jenengane kredeg gempol utawa kali gempol coba dandanono iki kok sendika Gusti Yai Ragil kula Gusti piye kredeg gempol menika sampun dados lah jebulane ora nyono randipe kaki kala budin dalem yen pancen sliramu ngucap sampun kok ndilalah pegawean kok wis rampung ya mbok menawa wis pinesine yen aku iki bakal duwe kekuatan patih kang kaya sira pendak-pendak matur sampun wis ana bukti muga aku kabeh padha bisa kalakon apa sing dadi sajane lan tujuanane menawi kemawon rening kowe kala mangsa ngucap sampun pegawean wis ngrampungi dina iki tak tetepake patih Pemalang jaman aku sliramu patih Pemalang jejuluk patih sampun kaki wah matur Bapak puji syukur alhamdulillahirabbil alamin sedaya dipun paringi nir ing sambikala gegayuhanane saged kelambahan tanenten rubeda mugi-mugi menapa ingkang dados sejane Syekhul Hasan saged kasembahan lunas nyang ora duwe utang kathah lepat kula sarombongan kula nyuwun agung ing mangsa ingkang kathah-kathah mugi-mugi saged pinanggih malih kanthi karahayon keselamatan nir ing sambika akhirul kalam walahul muwaffiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh monggo ngewu